Lho kuwi karyane wong Purwantara lho kuwi. Iki kepareng minggah anu sambel kemangin iki Mbak Yayi mawon. Oh nggih. Ayo Yayi. Duh, Iya. Yayi. Niku ciptaane Cak Supali. Cak Supali iki jare mbiyen laire ning Purwantara, mbiyen jare. Mbuh aku ya ora menangi. Iya. Jare ini. Demecer lair Supali ya pantaran apa ya roh. Lah iya. Cara nek Purwantara iki tengere iki ya kenapa? Lho le ngomong kono kok. Lah nggih lho. Mbuh ning tobong, mbuh ning kepiye? Ya gur pas ngepasi payu. Lah iya mbok menawa. Nggih, ngaten. Mbak Yayi menika wonten pamundutan sambel kemangi. Iya. Nggih. Kalih jenengan to, Pak? Iya no. Sing lekasane tak jublak, tak jublak. Ora nek Tak dublak ya. Nggih. ora kok njaluke karo Pak Badut iki apa to jane? Lah nggih sambel kemangi niku caranuke ya ora duet. Duet. Ora duet wangsalan ya gur genten-genti. Oh nggih. Ngapa Iya. Mas Juang pengen joget, Mas? Oh, Rene Mas. Ayo Rene, ayo. Ayo, alah bagus dhewe. Alah kuwi ya gur plentas-plentus ngono kuwi kok. Ngono. Oh, cemen. Ayo Mas. Ketan iki Oh, ning mburi karo kowe ngopo? Ayo dadekke. delala iki ya demung. Tolong.
pundutan-pundutan wis ya, Dut. Pun. Yo kari Monosuka, Dut.